cuy, sepukane ya cuy sebelumnya. Sepukane sing ngomongke cuy. Kali ini cuy, aku entuk OTT cuy. Tapi iki menceblok ning aspalan cuy. Bahaya kaya cuy. Mas. OTT aku piye? Pak, hati-hati, Pak. Cuy. Tapi mosok Arjuna gosok enggak aneh-aneh cuy. Aneh-aneh ya cuy. Wis diwehi yo ceblok enggak aneh teleke dipangene cuy. Enggak aku. Hati-hati. Masih ceblok apa enggak tak pangan cuy. Pak. Wah. Nggih. Kan nyanu kan cuy. Tak butuhne lah. Ngene. Endo ote cuy. Mayan. Enak cuy. Gak uwe. Lalu wei. Bambara enak cuy. Masih ceblok apa enggak enak cuy. Gaulin aku. Wah, wangnya mati. Oke. Hei, mangan he. Hu, pah akalin. Ngombe he. Ape ngocak, ra ngombe. Peh, garing. Mas. Mbak, dadi bojoku gelem ka? Mas, hati-hati, Mas. Kakung kian. Pah. Embek. Oke, Mbak. Mbak, oke, Mbak, siap. Siap to pokoke wonge mesti muni ngono. Mas. Kerja kantoran mas sampean. Beh, tadi pegawai lin, gajinya oke no. Wow, neng kini rame cuy, aku sorry. Enggak aku cuy. Sahgul. Oke cuy, kali ini enggak ditipi pesen cuy, soalnya judulnya nganu cuy. Mangan OTT ceblok cuy. Wes sampe tak tangkal cuy, dadak ceblok cuy. Kambenya ke HP sih soalnya ngono ya. Lah sing ngene iki wes. Ibu-ibu ngene iki. Intine sih wes duwe bojo cuy. Lah entuk celometan cuy. Aku wis dijotos bojone lho. Kok ajake wes sore cuy. Wuh. Oh. Enak bis cuy. Duwawa jenan. Mas. Rosalia Indah. Weh, serem cuy. Aduh. Mbak cantik. Selalu bersamamu. Sesekali mbok aja nyeluki mbak cantik itu cuy. Waleh aku. Kambe Pak Ustadz enggak entuk yo an. Mbak mampir. Ya dicuekin cuy aku cuy. Biasa kan dicuekin wis biasa. Mbak-mbak ya tipene loro cuy, ana sing cuek, ana sing gampang nyeluk-nyeluk ngono ya mbak cantike. Ya Allah, artis medinge foto ngono kae.